Monggo Wino, nanda ayo aku kendang. Tarik Kak. Semangka. Alah. Ora usah semangka. Enggak. Wah. Wah kaya wah senengane. Ora metu semangka. Melon. Iya. Nek kowe iki ya bligo, kok semangka iki ya kapian kok. Semangka nggih, Pak. Kuwi taren sapa kuwi? Kula semangka nggih, Pak. Suwek. Biar
Mutiara kowe. Langka lho, saiki langka lho kuwi malahan. Kowe dipaimbake kesuwek karo Pak Anom. Kowe lumayan ki urung kedulek lho. Lagi kesuwek iki. Saiki kesuwek ki wis langka. Iya no. Aku kesuwek ora apa-apa, ketapuk lambeku mang iso nyonyor. Yo. Seriuneng putrane tulis memet tok lanatan yo tasihane ngagem kebaya ungu nyampe katek sok lae semes langane ngape bingung nyoto kagunane nyuwun tulung anu Mas ingkang bagian lampu dipun padangaken iki nek ora dipadangi ra tek ketok cah iki. Kancane dipupuri putih kok bareng dheweke kelawu. Nek ora apa-apa sing penting manis ya Nduk ya. Kok telat kok ndi? Anu enten latihan. Oh latihan nggih. Latihan pencak silat. Oh iya. Oh tak arek latihan ledek munyuk. Ya ora apa-apa sing penting tanggung jawab, ya ora? Nggih. Ya, ayo tembange. Ano inano. Wis dipadangi asik rek ketok lah kowe iki. Ya. Sip. Selendang biru. selendang biru Nano. selendang biru Oh. mong ngenai hati Ngono kuwi sayu rumasamu. Ayo, nano neno. tekan batin setiamu Jiro luyak. Ayo Ijen. Lendang, ayo. selendang biru Jas. Lanjut. tetap ono janjimu selendang biru Ana kidung rumangsa ing wengi. Yo Kak, dibawani dadak dulu. Kowe neh. Ngapa kok gedhe-gedhe iki? Mau apa piye? Mboten niki. Ayo. Ayo. ayu luput ing lara luput bilai kabeh Neno. jem setan datan
taneluan tanono pani terus miwah panggawe Allah jas gunane wong puput nano geni hatem mahan tirta maling tanono nyaket mring mami wah ini ya apik sing kok apik padha karo bocah ayu sing kok apik ya Kak nggih ya wis gak iso mingkem rong driji aku yo nano guna ayo bener guna duduk pansirna ayo guna duduk pansir